Nabi sing menang iku gak ono. Kabeh rusak. Dia napa mboten? Nabi Nuh, kaume nentang karo Nabi Nuh napa mboten? Nggih. Nggih napa mboten? Rusak napa menang? Rusak. Sedanten Nabi Soleh rusak. Nabi Lut rusak. Kabeh rusak ramo sing mboten. Nah iki sampean kudu pikir-pikir meneh, mubalah karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire napa demreki didawake wansarofu lan padha buyaran sapa Wahdanaj Najron. Akhire ora sida mubalah. Nggih. Ora wani mubalah. Artine nuduh nek keyakinane nek mau salah. Sing betul nopo? Sing betul adalah keyakinan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi Isa alaihi salam iku utusane Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham Bu nggih? Nek kula panjenengan enten iki kadang kala mboten pati ngraosake. Tapi teng lingkungan-lingkungan perkotaan sing lingkungane teng mriku mboten Islam tok. Lah ngeten niku totoane iman niku banget abote nek mriki gampang. Wong jenengan mlengak ya katanggane Islam, mlengak rono tanggane Islam. Rek Islame padha kabeh. Dijak ruahan ya budal kabeh, ana sing ora gelem bacaan. Ora ana ngene mboten. Jenengan jak terawehan ya budal kabeh, jenengan jak poso ya poso kabeh. Jajal nang genen utawa nang boten dikake wong loro ae sing ora genah. Nggih. Dijak poso posone misale iki nggih. Posone misale dimulai dina sen nek ora gelem dhewe aku posoku mulai dina re wong loro ae ora sakake. Hujat napa mboten kira-kira? Rusak tatanan, nggih. Terusan dijak narian lucu-lucu kono pidhato. Naria iku malah dadekno mlebu neraka ya rusak tarang tak masih bingung mung 180 iki. Tenang ta iki ngono nggih. Sebab tantangane ka kata nek kula panjenengan alhamdulillah urip teng desa ngeten iki nggih. Diparingi tentrem kalih Allah Subhanahu wa taala. Ngeten iki disyukuri Bu nggih. Disyukuri aja cukup dikandani wong desa muringmu. Wong desa. Desa kenapa nek wong desa tenan kok nggih? Sindarane genen boto kota sinten? Eh? Makane nek wong desa macake yo desa. Nggih. Aja wong desa macake gayane ngotah yo boten dine nggih. Tambah disawang iku malah stong-tongen dadi nggih. Nggon nggih. Akhir nyawang nanti ora iso tu. Turu. Bismillahirrahmanirrahim. Ora ngene iki nggih. Model-model kok bunyi ini kayaknya cincitnya sakmene kan ya cincit sakmene itu naik dalan kota penak Bu ya dan cincit sakmene jenengan gom dalan grosok yang mencelat jenengan ya wah itu patrape pieng itu loh ya patrape pieng itu loh lawang kota cak ya kelambinan diplepet nong ini nggih jahitan ini nganti nempel kulit iki pantes-pantes wae mlebune nggih awake iki lho awake nggih mlebune salon engko mlebune neh apa sing dikul olahraga-olahraga iku gym nggih lan jenengan aja mlepet nggih balapan karo mlepet foto kupatan nggih lho Mamah ora kabeh. Makane nyawang nganti tong-tong. Desa yo macake desa genahe piye ngoten lho Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'atau mongko padha nekani saka wadana jero. Kuwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqat khara jalan teman-teman miyo saka Kanjeng Nabi. Wa ma'ahulan iku sertane Kanjeng Nabi Al-Hasan utawi Sayyid Hasan. Wal Husain lan Sayyid Husain. Wa Fatimah lan Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Wa Ali lan Sayyidina Ali karamallahu wajh.
mantune dijak, putrane dijak, putune dijak. Tujuane kanggo mubahana. Ini ki ono nek cara fikih kadang kala ono misale iki kasus mau. Misal ono wong lanang ora percaya karo wong wedok. Misal iki nggih. Ono wong lanang ora percaya karo wong wedok. Lah sing wedok ireng nggih. Sing lanang ya ora patek ku. Barang metu anake nggih antenge ra patek.